acarita inggih nopari pendhiraga kang basa purung sinten ingkang badhe medhal ageng gosiluman ana mung to para yaksa kang gedhe gedhe yen andhum mangka kaya dening 5 meter oi panjange dibrah dibrah letek kaya dene kaya gluntuk Bailing mataling gelangsar bangsar rambai Ayo, raja.
Oh.
Buntane semangat ngajan grepes riwes riwes. Pokoke ora krasa adoh yen buta tak kundang kae. Sembodo karo ato sing kalung ora tegas apa oleh bande. Aku kang ditombak lapak lapak hotel mesle aku iki rapso kang bande do dande kae. Selamat datang kepada Pak Tumai Vokalis dari Sumber Jaya. Sekali lagi kepada Pak Supri. Ayo Mas Tohar. Halo. Ayo. Ayo dirasanya adem. Ayo sing penting kantai. Ambak nonger kak. Ayo Mas Endro, lanjutkan. Oh,